Iku tondone urip pikirane sampean nindakno luhure budi pekerti. Ing kono tembung mbak kuwi mbah bayi kahanan yuh-yuhane laku, ya tembung kiasan nanging sama nglakone kanthi sipat apik-apike manungso. Nanging jatine kuwi sampean kuwasa nindakno wujud ya kuwi gelem mujudno wong sing wis nyalai sampean iku mbok ngapuro. maksude ki ngono Mas Wong seneng layane sampean Mbok Ngapura kuwi tembung mbayu mbarep. Terus saiki sampean seneng ngrungokno pesenian Jawa ya, wayang utawa gending-gending Jawa. Ing kono mengku surasa ngene Mas ya. Budaya kuwi pikiran. Jawa kuwi jojo kuwi golek i wahawa kuwi ucapan. Pikirane menungso kudu golek i, nek wis digoleki bakal diucapno. Mula sampeyan. ki pikirane sampeyan nganggo ucapan, ucapan sampeyan nganggo tembung sing diarani kuukuwe swara. Mula tembung kiasan iki ndadekno no sampeyan isa tentrem utuwe swara. Ketemu karo wujud utuwe sampeyan.o singmbok ucap apa sembok tindak tindakno, Opo sing no batin ukuwe uku-ukuwe swara yo kui utuh-utuwe laku, utama-utamannik ucapan. Mu dinaiki samman ketemu karo urip, ing kono utuwe sampeyan bakal ditoto karo sing diarani lungguh sejati. Lamun sampeyan sok ing kahanane urip ketemu karo suara wujud ucapan, ing kono sampan bakal diawi aku sejati. Ing tatanan dinaiki kang sujeta nyambung seduluran kabeh karo sopoe tanpa pembeda. Dulur sak laku jati diri iki wis rampung oleh poso ing tatanan mulai poso rangkean 24 jam, poso putih, poso los telung dina 3 bengi. Ing kene pira-pira kahanan uripe kabeh padha nemoni apa sing dikarepno, apa sing disuwarano, apa sing ditnyatano. Dulurku kabeh, yen hasil poso iki wis padha ditrima ana sing nglakoni poso padha lakone padha menungsane beda kuasane utawa beda porsine utawa beda berangkate pikirane ing kono nampane hasil uga beda ana sing poso krana lantaran tulus pikirane ana sing ana pro, sing prosese nganggo berangkat teko guncang pikirane ana sing poso proses goncang teko atine ana sing poso berangkat teko pengen nang oleh dawuh ana sing poso berangkat pengen nglakoni kaya-kaya nang isa nindakno apa-apa ana sing poso berangkat mergo awali kahanane urip pikiran beban pikiran berat tekanan pikiran berat tekanan beban utang berat tekanan laku diri pribadi berat, kini porsi mau, ukuran mau, utawa tatanan mau, gawa dampak diwi-diwi. Onok sedulur sing lakoni patang puluh dino, tambah los telung dino telung bengi, ora popo. Onok sing lakoni posopat likur jam, suwene rong puluh dino, ditambah pitung dino muteh, 3 dino los, hasil ana sing semaput utawa pinsan, ana sing hasil ora kuat nyanggo pikiran utawa gentaangan utawa kaya wong edan utawa kaya wong kerasukan utawa kaya wong kesusupan, ing kono nandakno dulur Ukuran poso iki ora iso digawe padha, merga beban mental dulur-dulur oleh berangkat iku ora padha. Anggone berangkat iki mau onok sing pira-pira tatanan, onok sing pira-pira mahami laku iki ditata karo utwe pikiran-pikiran berat. Mula dulur, sak laku tatanan urip jati diri iki Urip ditata karo sing nguasani uripe dewi-dewi. Ora ana menungsa sing disusupi jin, iblis, setan, demit tetek bengi ora ana sebab kabeh kuwi sing maha kuwasa sing wasani. Mula dina iki sak jerone laku jati diri, lamun ana sedulur sing sampe nginpus utawa kena infus utawa nambah cairan infus, tandha wong sing nglakoni iki akeh pikiran berat. akeh beban mental sing dipendem, sing ora dibuka tapi diangen-angen dhewe ana sing beban mental sing ora iso diceritakno yaiku sampe goncang iku tandha wong iku kena hukum Bali E Dewi mula kabeh sadurunge laku poso wis tak wedharno dulurku kabeh tak ulapi laku iki aku ngomong sadurunge poso ukur dhisik mentale ukur dhisik mentale ukur dhisik mentale yen mentale kuat dilakoni yen mentale ora kuat dititik karo suarane dewi-dewi Kang Sujito ora meksa Kang Sujito cuma ngarahno sapa sing kuat dilakoni sapa sing ora kuat ora usah dipaksa nanging rehne ana dulur sing urung mampu nerima apa sing dadi ukuran mentale dino iki Kang Sujito nata swara nata kuasa, nata wujud nata tata nata titik nata lungguh nata murkone, swara kanggo nindakno hawane menungsa, sing padha lungguh swara ing kene Kang Sujito bakal bantu kanggo nenterna dulur kabeh sing wis nglakoni pasa sing wis nerima wujud utuwe swara utuwe hawa utawa merka longgo, langgone swara utawa sing urung nrimo apa-apa ing kene Kang Sujito bantu jebatani isa dadi tentrem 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 Ora ana sing isa nguwasani manungsa kejaba sing maha kuasa. Ora ana sing isa nguasani manungsa kejaba sing maha kuasa. Urip kudu tumeka ucapane Dewi. Urip kudu tumeka lungguhe Dewi. Urip kudu tumeka luluh sejatine Dewi. Ing kene kabeh dulurku tumeka urip wujud kanthi slamet. Matur suun wujud kanthi slamet. Matur suwun. Wutut kanthi slamet. Matur suwun selamet. Iku todhane urip pikirane sampean nindakno luhure buti pekerti Ing kono tembung mbak Yuwi mbakbai kahanan y yuh, Yohanelaku yo ku tembung kiasan nanging sama nglakoni kanthi sifat apik-apik menungso nanging zatine kuwi sampean kusa nindakno wujud yo kuwi gelemwujud no wong sing wis nyalai sampean iku mbok ngapuro mak iki ngono Mas ya Wong se nyalahe sampean Mbok Ngapura, kuwi tembung mbayu mbarep. Terus saiki saman seneng ngrungokno kesenian Jawa, wayang utawa gending-gending Jawa. Ing kono mengku surasa ngene Mas ya. Budaya kuwi pikiran. Jawa kuwi jojo kuwi golek i wahawa ucapan. Pikirane menungso kudu goleki, nek wis digoleki bakal diucapno. Mula sampeyan. Goleki pikiranane sampeyan nganggo ucapan, ucapan sampeyan nganggo tembung sing ku kuke sworo. Mula tembung kiasan iki ndadekno sampeyan iso tentrem utuhe swara ketemu karo wujud utuhe sampeyan. Apa sing mbok ucap, apa sing mbok tindakno, apa sing nang no batin iku uku-uku swara, yokui kuwi utuh utuhe laku. utama utamane ucapan. Mulane iki sampean ketemu karo urip engko utowe sampeyan bakal ditoto karo sing diarani lungguh sejati. Lamun sampeyan su ing kahanane urip ketemu karo suara wujud ucapan engko sampean bakal di aku sejati.